Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa man lahu haqqun alaina man ahsana ilaina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat khususan man hadara fi hadzal majlis Masjid Riyadus Shalihin wa najala wa man fi hawalaihi wa man amarahu wa man tasaddaqa amwalahu fihi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ij'alna wa iyyahum wa ahlana wa ahlahum wa dhurriyyatana wa dhurriyyatahum min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa ahlil taqwa wa ahlil hidayah wa ahlil istiqamah wa ahli husnil khatimah. ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والضير والطغيان والضلالة إنك على كل شيء قدير. سلمنا وإياهم من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من نزغات الشيطان الرجيم من فتنة هذه الدنيا فتنة القبر وعذابه وعذاب الآخرة بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالباتنا يومنا هذا إلى يوم الآخرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله الطاهرين والصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Riyadus Shalihin Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Al-Adhkar, kumpulan zikir riwayat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dihimpun oleh Al-Imam An-Nawawi. Sakmangke An Abi Qatadah niku. Bismillahirrahmanirrahim.
Warawaina lan ngriwayatake sapa ingsun Imam Nawawi aku duwe sanad riwayat sambung mendukur sampai fi Sahihil Bukhari ing dalam kitab Sahih Imam Bukhari wa Muslim. Dan sanad niku terus nggih. Kula ngaji Bukhari tahun 1999 niku sanad Bukhari pertama. Jalure saking Yai Samsuddin Batokan terus Yai Jamal saking Hadratus Syekh Yai Hasyim Asy'ari Batokan Kediri. Nah niku ngaji Bukhari kenal sanad pertama nggih waktu ngaji Bukhari khataman Bukhari niku selesai niku didumi sanate Yai Hasyim Asy'ari. Nah, Yai Hasyim Asy'ari niku enggak ada murid namine Yai Jamal Muhammad Fadil Jamal Batokan Kediri Mojo mriku. Yai Jamal enggak ada kerabat namine Yai Samsuddin. Enten malih sing jalur Syekh Yasin Al-Fadani. Nah niku lewat Yai Maimun, lewat Yai Hanan sing tasik Sugeng, Yai Hanan Kuwagean niku. Nah niku. Enten malih sing lewat Habib Salim Asyatiri. Niku sanad Bukhari kathah. Dadi sik sambung. An Abi Qatadah saking sahabat Abu Qatadah Al-Ansari. Sahabat Abu Qatadah niki nama aslinya Al-Haris Ibnu Rib'i Al-Ansari Al-Khazraji, saking suku Khazraj. Masuk Islam sejak kecil, mulai melok perang bareng kali Kanjeng Nabi pada perang Uhud. Perang Badar mboten tumut walaupun cara usia wis 15 tahun. Baru mulai ikut dalam perang Badar. Wafat tahun 54 Hijriah. Niki termasuk sahabat sing dekat kali Sayyidina Ali. Riwayat hadisnya termasuk lumayan kathah. Termasuk niki ten ngene Bukhari Muslim niki yang muttafaq alaih niku ten mriki diterangno ada 11. Ten Sahih Bukhari, ten Sahih Muslim padha-padha entene. Total nek ditelusuri hadisnya ada 170. Radhiyallahu anhu dikenal sebagai khairu fursani Rasulillah, penunggang kuda terbaik, pemimpin pasukan kuda terbaik niku Abu Qatadah niki.
malah disebut kali Kanjeng Nabi Abu Qatadah Sayyidul Fursan. Abu Qatadah niku jagone penunggang kuda, Sayyidul Fursan. Jagone niku sing muji Kanjeng Nabi dhewe. Karena ada salah satu sahabat niku yang terbunuh, terus sing membunuh niku diuber nggawe kuda. Yang membunuh juga memakai kuda, Abu Qatadah nguber nggih nggawe kuda. Nah, kecekel mati mungsune. Sehingga disebut Sayyidul Fursan. Terus didongakno kali Kanjeng Nabi, Allahumma barik lahu fi sya'rihi wa basyari. Muga-muga Allah barokai Abu Qatadah baik rambutnya maupun kulitnya. Maksudnya sekujur tubuh semuanya. Niku Abu Qatadah. Kala ngendika sapa Abu Qatadah, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkait dengan mimpi yang baik, mimpi yang kita senang dan mimpi yang tidak baik, atau mimpi yang kita tidak senang. Niku bagaimana sikap kita? Kalau wingi diulangi, nek ngimpine niku elek, fal yasta'id min syarriya, jaluk perlindungan datang Allah terkait keburukan mimpi itu. Jangan sampai menjadi firasat yang tidak baik. Jadi barang niku nek ketok elek, menimbulkan persangkaan jelek dalam diri kita, napa mawon nggih, niku cepet-cepet dibalekno dateng Gusti Allah. Sebab kadang-kadang kerenteke ati kita sing elek niku engko iso dadi doa. Supaya niku mboten kecatet doa utawa dadi mandine pengucap, sakjane biasa mawon niku, tapi kita memandangnya dari sisi yang buruk. Justru pandangan buruk kita itu malah menjadi suudzon, terus terwujud, dianggap bagian dari doa. Nah niku urutane ngonten, supaya gak dianggap donga. Misale ngenten, jenengan nek berkendara niku misal, niku jangan sampai di perjalanan niku duwe kerentek, wah jangan-jangan kecelakaan niki, jangan-jangan. Nah ngonten niku misale kondisi meripat niku rodok ngantuk nggih, terus kadang nduk njero ati niku terbersik, wah engko pas tiba, engko pas kecelakaan. Efek teko ngantuke kita niki, niku kudu cepet-cepet dibalekno nang Gusti Allah. Ya Allah ngoten, kula nyuwun perlindungan dhateng panjenengan, jenengan jaga kula, jenengan niku kudu cepet-cepet ngoten. Sebab supaya tidak sampai niku kok kecelakaan temenanan nggih. Kerentek nduk ati muni wah aja-aja tiba,
niku bisa jadi firasat, bisa jadi ucapan hati kita yang tidak terkontrol, malah niku dadi mandine pengucap nek wong Jawa ngarani. Nek melok hadise nika ana inda dzanni abdi nika lho. Aku iki tergantung prasangkae hambaku. Nek prasangka apik tak wujudno apik. Lah kita niki kadang ndak bisa mengkontrol prasangka. Doati niki kadang moro-moro muncul sing elek. Lah pas muncul elek niku falyasta'id min syarriha. Niku carane ngonten sehingga elek sing terbersih di dalam hati termasuk efek teko ngimpi. Nggih. Gara-gara ngimpi terus duwe pikiran elek. Duwe angen-angen sing elek, duwe prasangka sing elek. Wah, jangan-jangan mimpi iki isyarat ngene sing elek-elek. Lah niku supaya ndak terjadi dan menjadikan hati kita tenang juga, niku segera kembalikan kepada Allah. Niku Kanjeng Nabi resepe ngonten dan pancen ngonten niku. Mangke ndak terjadi. Elek sing jenengan khawatirkan itu ndak terjadi. Wong wis diserahno nang ngone Allah, saapi-apike zat sing dipasrahi mesti aman. Nek sampai terjadi berarti pasrahe kita niki mboten bas, mboten bener. Gak total. Sik ono sing wah iya iki. Nek ndelok tanda-tandane kaya ane iya iki. Lah iya niku sing prasangka elek. Wah niku iso terjadi temenanan. Nggih. Jadi mimpi buruk itu seandainya pun itu merupakan pemberitahuan isyarat dari Allah kepada kita, seandainya pun gitu. Seandainya pun itu isyarat pemberitahuan dari Allah kepada kita kembalikan lagi kepada Allah. Kita mintakan lagi perlindungan kepada Allah. Tapi seandainya itu sebenarnya hanya mimpi biasa, tapi hanya hati kita saja yang di dalam mengelola atau menangkap atau mencerna mimpi itu kok memandang dari sisi buruk, sakjane yo ngimpi biasa, hanya bunga tidur ngonten mawon. Cuma kita niki malah mikir sing sisi elek sehingga mimpi biasa niku dianggap mimpi sing elek. Ngonten niku nggih sami. Dikembalikan lagi falyasta'id billah. Niku carane ngonten. Nggih. Sehingga jangan sampai lho ya temen ya ngimpi kuwi bener nek ngono. Niku tambah keliru ngonten niku. Nggih. Niku berarti kita mboten falyasta'id billah. Nek falyasta'id billah min syarriha mesti aman, ndak terjadi. Nggih, niku saged jenengan buktekno nek jenengan ngimpi napa ngerasa niku sebagai isyarat buruk atau hanya persangkaan buruk kita saja. Niku nek mboten pasrah njaluk perlindungan nang Allah, nah naudzubillah. Nek jenengan pasrah total, ndak akan terjadi, mesti ndak akan terjadi. Soalnya saapi-api zat sing dipasrahi niku Allah. Ketika kita sudah pasrah betul-betul kepada Allah, mesti beres. Kok gak beres? Yo pasrahe kita niki pancen gak bener-bener pasrah. Si ono sing tapi koyokane ngoten. Tapi koyokane iya lah ngoten niku. Iya niku dadi temen. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ar-ru'yas shalihah, dalam riwayat yang lain ar-ru'yal hasanah, utawi ngimpi kang sholihah sing bagus. Dalam riwayat yang lain ar-ru'yal hasanah, nggih, ngimpi sing apik iku minallahi saking Gusti Allah. Sing garai ati kita niki seneng,
Nggih. Usume wong-wong krungu padha budal haji terus jenengan ngimpi tawaf. Wonten niku kan seneng. Nah niku minallah. Nggih. Niku minallah supaya kita melok seneng. Nggih. Polahe kita niku seneng nontok kanca kita niku seneng. Sebagian balasan kita melok seneng niku kali Gusti Allah diseneng-seneng walaupun lewat mimpi. Panjen rezekine takdire niku durung wayahe budal haji tapi wis diseneng-seneng Gusti Allah. Niku minallah. Ar-ru'yas shalihah minallah. Iku saking Gusti Allah. Nggih bersyukur. Kalau wingi kan ngoten. Nek ngimpi apik yo bersyukur nang Allah. Fal yahmadillah ta'ala wal yuhaddis biha. Saged jenengan critakno nang ngene wong liya sing aman, cerita dalam rangka tahaddus bin nikmah. Alhamdulillah Gusti Allah nyeneng-nyeneng aku lewat ngimpi. Muga-muga suatu ketika terwujud. Nah niku ngoten. Kadang diimpekno sik. Terus jenengan muji nang Allah diceritakno. Wah niku engko iso diwujudno temenan. Haji temenan jenengan. Nah, memuji syukur terus diberitakan. Ya wis nang anak bojo ngonten mawon. Ceritane mboten usah cerita nduk ngene coronge masjid. Nggih. Cerita nduk anak bojo, Mas, Dik. Nah, ngoten. Mambengi niku bagian dari mengabarkan kebaikan Allah kepada kita. Niku tahaddus bin nikmah niku sing dikabarno apike Allah. Lah nek riya niku sing diceritakno apike awake. Padha-padha cerita nggih, padha-padha sama-sama cerita tentang kebaikan. Bedone nek motifnya itu tahaddus bin nikmah, maka yang diceritakan yang ada di dalam hatinya saat bercerita itu adalah betapa baiknya Allah kepada saya, betapa perhatiannya Allah kepada saya, betapa Allah telah memberikan banyak karunia-karunianya kepada saya. Saya ini ku hanya nopo pelengkap mawon, bukan yang pokok. Tapi nek riya niku saya niku sing diajokno. Walaupun diembel-embeli karo alhamdulillah. Walaupun diembel-embeli dengan kalimat tahaddus bin nikmah. Aku gak pamer aku yo. Aku gak riya, aku cuma tapi aku terus sing didhisikno niku. Aku gak pamer, aku dhisik. Aku gak riya. Aku cuma aku terus sing nduk ngarep niku. Nah niku indikasi hati kita. Niki mboten cerita sinten, kita niku lho. Kita niki nek ceritane terus aku nduk ngarep. Niku ada kemungkinan ya berarti motifnya itu bukan menceritakan kebaikan Allah, tapi motifnya itu menceritakan kebaikan dirinya. Allah sebagai pelengkap. Nah niku jadi cerita niku napa mawon niku innamal a'malu binniyat. Sing dicerita sing amale padha rupa cerita tapi motifnya itu bisa berbeda. Nah ngenten iki mboten digawe menilai orang karena kita ndak tahu hati orang. Ngenten iki digawe ngoreksi kita ketika bicara sesuatu. Utawa nek zaman sak mangke niku update status nopo sing isine niku cerita kebaikan-kebaikan. Niku motifnya niku nggih ngonten niku nduk ati mawon wis cukup. Perkara niku tampil di depan orang niku terserah wong. Tapi motif yang kita hadirkan di dalam hati kita niku ngonten. Nyeritakno betapa Allah sangat-sangat baik kepada saya. Saya nduk mburi. Betapa Allah sangat banyak memberikan karunia-karunianya kepada saya. Meskipun saya ndak pantas. Nduk ati mawon ngonten niku nek diomongno malah dadi riya. Dadi riya niku wau.
Aku gak pamer loh ya. Aku cuma tahadus bi nikmah. Aku terus nih. Nah niku kita kudu muraqabah. Bahasa enek ten ngene tasawuf niku muraqabah. Ati kita niki kudu kita injen-injen. Kudu diawasi. Jadi seolah-olah kita menganggap diri kita itu seperti seseorang yang lain. Kita menganggap diri kita itu seperti seseorang yang lain lalu kita awasi. Nek kita ngawasi wong liya niku kan gampang. Neliti wong liya niku kan gampang. Nek neliti awake dhewe niku yo napa wong campur. Nah niku carane gambarkan diri kita itu seperti sosok yang lain. Nggih. Mangke kita niki jenengan niku mangke koyok-koyok ndelok awake niki teko ndukur. Tapi mboten usah sampai ketok wujud, nek ketok wujud niku setan. Terus segala gerak-gerik tangan, meripat, termasuk gerak-gerik hati itu seperti bisa kita lihat, seperti bisa kita kontrol. Loh, atiku kok ngono? Loh, pikirannya kok merono? Loh, nah niku ngono. Lah kalau itu terjadi maka tuba niku terus Kanjeng Nabi niku. Tuba liman syaghalahu aibuhu an aibi sahibihi. Sangat beruntung orang yang sibuk dengan kekurangan dirinya sampai dia lupa dengan kekurangan orang lain. Kados lare-lare niku nek main game nang HP ngoten niku. Niku lali kali sembarang dingah niku. Lah, game sing dicekel niku gambarkan seperti diri kita niku. Jadi awak kita niki koyok kita cekel nduk ngene tangan ngenten niki kita kontrol. Kita awasi, kita lihat niku wis gak kepikiran wong liya wisan. Yang terlihat niku sing terkontrol niku nggih awake dhewe. Niku Allah ngelingno kita lewat lare-lare gawe dulinan HP nggih. Kita dhewe kadang nek kadung nyekel HP mancep gak iso ucul nggih kaya monten niku kita ketika mengawasi diri kita makom muraqabah niku ngoten niku sehingga lali kali eleke wong ketok ana wong nglakoni elek ngomong elek nduk ngarepe niku gak kepikiran elek kaya arek nek wis kadung dulinan ngoten niku diceluk ibuke niku gak krungu suarane ibuke niku gak krungu nggih saking fokuse karo awake dhewe. Nah niku ngonten niku saged, buktine niku wis ana contone lare-lare cilik-cilik nek nyekel HP niku. Liman syaghalahu aibuhu an nafsi nggih kaya ngoten niku. Syaghalahu aibuhu an nafsi. Nah niku dadi nek nonton arek cilik, mboten arek cilik tok sing gede-gede nek wis nyekel HP dijejeri sebelah niku lho gak sadar. Ngonten niku ya Allah, ya ngono iku kudune carane ndelok aibe dhewe iku kaya ngono iku, kaya wong sing wis kadung nyekel HP lali kiwa tengene. Nek wis kadung ndelok aibe dhewe lali karo aibe wong liyane. Niku Allah ngilingno kita lewat dulinan-dulinan ngonten niku. Ngilingno kita, wah kok sik eling eleke wong ae. Nggih. Sik hebatan arek iki. Dicekeli HP ae wis lali sembarang dingah. Kita niki kudune nek wis nyekel eleke kita dhewe ya lali eleke wong. Wal hulmu minasyaiton wal hulmu lan utawi ngimpi basah, ngimpi junub hulmu niku. Nggih. Iku minasyaitoni saking setan. Niku saking setan. Faman enten sing maknani wal khulmu niku nggih ngimpi elek. Tapi seringe khulmu niku maknane mimpi basa niku sehingga anak-anak yang sudah mulai mimpi basa niku disebut ahlam. Ahdatsul ahlam, hulum niki. Nggih.
anak-anak yang baru saja mimpi basah, ahdatsul ahlam. Niku minasyaitoni. Tapi nek ndelok perbandingan lafadz sadurunge niku ar-ru'yal hasanah utawa ar-ru'yas sholihah. Maka kebalikane nggih ar-ru'yah sayyi'ah niku. Nggih. Dan itu diredaksikan lewat al-khulmu. Mimpi sing elek iku minasyaitoni, saking setan, supaya kita niki duwe prasangka sing elek. Lah wau niku balik nang prasangka tadi, supaya dikembalikan lagi kepada Allah. Kadang wong sing iso nata atine njaga supaya gak suudon, njaga atine supaya gak duwe prasangka elek, gak duwe kerentek elek, gak duwe pikiran elek, ketika tingkah sadar wong niki iso. Setan gak terima. Setan niku gak terima. La ughwiyannahum ajmain. Setan niku. Fabima aghwaitani la ughwiyannahum ajmain. Setan niku gak terima. Anak putune Nabi Adam dadi wong apik niku gak terima. Arek iki kok gak duwe prasangka elek, gak duwe pikiran elek, gak duwe ati elek. Nang wong niki kok apik terus. Nyawang wong niki disawang apik terus. Setan niku mlebune lewat mimpi. Dileboni mimpi sing elek supaya muncul prasangka elek. Nggih. Dilebokno mimpi yang buruk supaya muncul prasangka buruk. Diawali teko mimpi niku. Pokoke nek gak mimpi setan gak iso mlebu. Wong ngene iki atine disibukno karo zikir, atine disibukno karo ngiling-ngiling eleke awake dhewe. Sudah setan ndak punya ruang ten mriku. Gak iso masuk alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, mboten saged. Lah masuke niku lewat mimpi. Lah kok dilalah jange turu niki lali gak wudu. Nggih. Utawa aras-arasan wudu. Mari wudu sakjane wis wudu. Cuma durung turu ngentut malih. Terus akhirnya aras-arasan, Mas. Sik tas wudu rek ngentut maneh wis babalah. Dibablasno terus tidur. Nah niku ruang. Niku celah. Mulane akhlake kita jange turu niku di sunnahno wudu niku supaya tidak memberi celah ruang bagi setan untuk masuk ketika kita tidur. Terus efeke ngimpi nduk turu niku wau muncul ngimpi sing elek, akhirnya kegawa. Begitu ngelilir gara-gara ngimpi sing elek niku wau terus muncul pikiran-pikiran elek. Lah niku berhasil setan ini. Niku berhasil setan ini. Jadi kita niki waktu melek, waktu turu, sebab setan niku musuh utama. Innahu lakum aduwwum. Musuh utama niku mboten menungso. Iku mungsuku. Menungso mboten enten, mungsu niku mboten enten. Nek gak cocok, gak podo, gak sependapat niku biasa, tapi itu bukan musuh. Nggih. Itu bukan musuh. Musuh yang sebenarnya niku innahu lakum aduwwum mubin. Di Quran niku kata fattakhiduhu aduwa. La ta'budis syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Niku setan niku sing asli mungsuh niku. 24 jam dia mencari celah untuk masuk yuwaswisu fi sudurin nas niku. Orang yang menyibukkan dirinya dengan zikrullah atau menyibukkan dirinya, jadi nek mikir apik nang Allah, nek mikir elek nang awake dhewe, sudah setan ndak punya celah. Kita niki kan duwe pikiran apik, duwe pikiran elek. Nggih ya, niku manusiawi. Eling apik, eling elek niku manusiawi, wong menungso pancene. Tapi tugas kita niki pentingnya ngaji. Pentingnya duwe guru. Tugas kita niki nek pas kepingin ngiling apik zikrullah.
eling apike Allah. Nggih. Tapi begitu kepingin eling elek utawa muncul ingatan-ingatan buruk, maka ingatan buruk itu langsung arahkan kepada diri kita sendiri. Niku aman. Nggih. Terus akhirnya kan jaluk istighfar nang Gusti Allah. Nek ketok, ya Allah kok ngene awakku rek, astagfirullahaladzim. Aku mang kok ngomong ngono ya, astagfirullahaladzim. Aku mang iso kok ngelakoni ngono ya, astagfirullah. Niku sibuk ngonten wis entek, setan ndak punya ruang. Lah, waktu melek niki wis koyok ngonten uripe niku. Eling apik, elinge nang Allah, eling elek, elinge nang awake dhewe. Nah, sing cilaka niku nek waliane. Niki cilaka niki setan wis masuk niki. Nggih. Setan niku wis masuk. Niki tipu muslihate setan ngenten niki. Niki nek diwalik begitu eling apik eling awake dhewe niki setan. Begitu eling elek eling koncone, eling tanggoe, eling wong liya. Puncake elek nek nyalahno Gusti Allah niki puncake elek. Wah iki gara-gara Gusti Allah ya niku puncake elek niku. Jadi nek eling apik eling awake dhewe, nek eling elek eling wong liya niki setan pisan. Kita niki wis dikuasai kali setan. Niku kudu diwalik, kudu ditokno. Nek eling apik eling Allah. Menungso niki mboten enten. Makhluk niki mboten enten. Kita niki nek perhatiane nang makhluk lali nang Allah. Nggih. Omongane wong kita pikir, kelakuane wong kita pikir. Allah mboten duwe ruang dalam hati kita nih. Hubungan kita dengan manusia itu hanya hubungan kita dengan makhluknya Allah. Jadi kita ngapii wong niki polahe kita sedang ngapii hambae Allah. Titik itu saja. Perkara menungso niki bales apik nang kita utawa gak bales apik nang kita ndak masuk dalam pikiran kita. Ndak masuk dalam ruang hati kita. Karena sejak awal kita baik kepada mereka itu semata-mata kita baik kepada hambanya Allah. Aku kepingin ngapii Gusti Allah lewat hambae. Jadi ketokane muamalahe kali menungso tapi sebenarnya dia sedang bermuamalah dengan Allah. Iku kok iso ikhlas. Walaupun dilarani, walaupun dibales elek, gak terbersik kepingin bales. Yo gak mangkel, yo gak nopo-nopo. Karena ket awal niku innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'a wala syukura. Ket awal niku wis ngonten. Aku ngapii sampeyan niku polahe aku ngapii Allah lewat sampeyan. Aku apik, aku kepingin apik nang Allah lewat sampean. Sedikit pun ndak terbersik minta mengharap balasan atau terima kasih. Loh, tak apiki kok meneng ae, kok gak matur suwun blas. Lah kita polahe gak nang Allah ket awal niku. Sik ngarep-ngarep dimatur suwuni menungso. Lho kan manusiawi lah, malah golek pembenaran. Nggih. Ketidaktulusan kita itu tidak perlu dibela dengan alibi-alibi sifat manusiawi manusia. Nggih wis niku berarti kita gak ikhlas. Ya Allah, aku kok sik mangkel nek dibalesi elek. Ya Allah, jenengan paringi kula ati sing tulus. Murni napa-napa krana panjenengan. Soalnya nek wis krana Allah niku wis mboten eling, mboten kepikiran. Nggih. Sehingga iso tetap apik. Nggih. Dengan orang yang tidak baik itu akan tetap bisa berbuat baik. Niku polahe sejak awal motif kebaikannya itu bukan untuk mengharap balasan atau mengharap terima kasih. Tapi sejak awal niku liwajhillah. Nah niku ngoten. Jadi nek eling apik eling Allah, nek eling elek niku eling awake dhewe. Ketika tingkah melek iso ngontrol ngonten niku. Lah ketika tidur bagaimana kita bisa mengkontrol seperti itu? Maka kontrolnya itu lewat wudu sebelum tidur.
niku menutup ruang setan untuk masuk lewat alam mimpi kita. Terus dzikir-dzikir sing winginane nika diwulangno dzikir-dzikir sadurunge turu nika. Nggih. Lah kita kan mboten malah nyateti program-program cita-cita. Jange turu malah sing dicatet aku kepingin ngene, aku kepingin ngene. Mene muga-muga iso tuku ngene, iso tuku ngene. Nah niku mboten nek jange turu niku dzikir. Wudu dzikir. Karena ruang setan untuk masuk ke dalam diri kita niku salah satunya lewat pada saat kita tidur. Lah nek wis koyok ngenten niki jenenge mahfud. Nek nabi niku maksum, Allah dhewe sing jaga. Nek sakliyane nabi niku mahfud, terjaga. Nggih. Mahfudun niku terpelihara. Terpelihara karena waktu melek pola fikire ngoten. Atine ngoten, nek apik atine niki ngelingi nang Allah, pokok apik napa mawon Allah. Ketok apik nduk wong liya, ketok apik nduk awake dhewe niki Allah kabeh sebab alhamdulillah kabeh niki Allah. Kul kullum min indillah. Sehingga nek ketok apik nang wong niku gak nggarai kita niki minder, polahe kabeh teko Allah. Ketok apik nang awake dhewe gak nggarai kita niki ujub takabur. Niku ngoten terusane niku. Nek kita nontoke niku elek apik nang wong, kita niki minder. Terus gak wani. Wah gak wani aku iku wong apik ngene ngoten niku. Nek adab tetep, tapi menjadi rendah diri itu ndak boleh. Apalagi niku terkait dengan musuh-musuh Islam. Wong-wong sing ngerusak, wong-wong sing ganggu masyarakat. Terus kita wedi karena melihat dia itu superior, berada di puncak kekuatan. Padahal kita melihatnya niku kabeh Allah. La haula wala quwata illa billah. Aman gak ono sing diwedeni. Nggih. Artinya nek adab akhlak niku kewajiban, mboten polahe wedi karo wong. Nek wedi berakhlak, nek wedi beradab, nek gak wedi kurang ajar niku mboten ada. Jadi beradab berakhlak itu ya karena kita melihat semuanya itu hamba Allah. Maka harus kita baik kepada siapa saja supaya kita baik kepada Allah. Niku adab. Niki ngaji niku perlune ngonten niku. Faman ra'a syai'an yakrahu falyanfus an yasari. Lho niki lho Kanjeng Nabi napa wong hal-hal ngenten mawon dilebokno dalam tuntunan bimbingan beliau niki lho. Ngenten niki kan sakjane barang remeh sih. Kita lho nggih, kita seringi nganggep barang remeh. Mimpi itu hanya bunga tidur, mimpi itu hanya hiasan tidur. Kita seringi melihat ngonten niku. Tapi Kanjeng Nabi mboten, Kanjeng Nabi ndeloke niku tidur mimpi itu celah setan untuk merusak umatku. Nggih. Tidur itu celah daripada setan untuk merusak umatku. Lah mulane kali Kanjeng Nabi diwarai ngenten niki supaya kita niki terjaga. Kanjeng Nabi ngene ae dibahas, ngene ae diomongno. Oh, mboten ngerti. Nggih. Niku Allah. Faman ra'a syai'an mongko sapa sing ningali suwiji-wiji di dalam mimpi maksudnya. Yakrahu kang napa malih di luar mimpi lho nggih. Niki di dalam mimpi saja ngonten. Apalagi di luar mimpi. Serahkan kepada Allah. Falyasta'id billah wingi niku. Tapi niki teknis. Nek falyasta'id billah terus njaluk perlindungan niku terkait menata hati. Niki teknis sebab Islam niku ya dhahiran wa batinan. Kanjeng Nabi niki nggawa Islam ya nggawa iman. Mulangno Islam ya mulangno iman. Mulangno Islam niku mulangno apik secara lahiriah. Mulangno iman niku mulangno apik secara batiniah. Sehingga umat Kanjeng Nabi niki dhahire apik dengan Islam, batine apik dengan iman. Nggih.
Nek Islam tok ya lahire api, dohire api, potongane api, ketokane api. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, iman belum masuk ke dalam hati nggih kepalsuan, topeng. Nggih. Yang tahu Allah. Nggih. Dan diri kita sendiri. Nah, mulane agama niki ya mulangi iman wingi niku fal yasta'id billah min syarriha niku mulangi iman. Ati niki dibalekno nang Gusti Allah njaluk perlindungan. Lah, secara lahiriah niki secara Islam. Nggih. Niku fal yanfus niki Islam niki. Niki teknis e. Islam niku kan teknis. Nggih. Budal nang Mekah haji niku teknise dadi wong Islam, kewajiban teknis sebagai umat Islam nggih niku. Lah nek kepingin nemokno Allah, nek kepingin cidek nang Gusti Allah nggih enggak harus berjauh-jauh ke sana. Nggih. Tapi kan niku kewajiban wong niku agama ya. Agama niki ya nggawa Islam ya nggawa iman. Dadi ndak kenek terus lapo atik budal haji ku Gusti Allah gak nduk Mekah. Gusti niku omongane wong ngelendur. Gayahe koyok cidek nang Gusti Allah tapi ngelendur niku. Nggih, mboten usah direken omongan koyok ngoten niku gak bener. Karepe bener tapi gak bener. Dikira Kanjeng Nabi gak nggawa Islam. Kanjeng Nabi nggawa Islam. Dan salah satu rukun Islam niku haji. Ya kudu budal mriko. Bukan untuk mencari Allah di sana. Melaksanakan sebagai ketundukan, kepatuhan zahir batin kita kepada Allah. Jadi sing patuh kepada Allah mboten batine tok. Nek adik muni ngonten niku malah batine pura-pura asline, pura-pura dadi koyok wong sing khusyuk, pura-pura dadi koyok wong sing cidhek nang Allah. Nek goleki Gusti Allah gak perlu nang Mekah, Allah gak nduk Mekah. Allah ndak butuh tempat. Lah apa merono iku wong-wong iku? Wah, iku omongane wong stres niku. Mboten gawe ilmu, mboten ngonten mikire niku. Niku setan sing meniupkan seperti itu. Niki teknis niki Islam niki. Kula muni Islam niku berarti teknis lahiriah. Teknis batiniah wingi niku fal yasta'id min syarriha. Niku. Fal yanfus niki lho. Fal yanfus mongko nyebula sapa wong, meniup an yasari saking arah kiwane man salasan kelawan ping telu. Nek ngimpi elek menimbulkan hati kita itu khawatir, berprasangka buruk, berfirasat buruk, maka tiupkan ke arah kiri kita. Niup mawon. Enten mangke hadis berikutnya riwayat ngidu. Ngidu niku nek omahe kaya wong zaman biyen koyok Kanjeng Nabi lantainya pasir. Ngidu terus isok diuruk gawe lemah. Ngidu nduk lemah, diuruk lemah beres. Lah nek pinggire niku bojone terus ngidu nduk pinggire. Wah, langsung ngelilir bojone lho. Mas, lapo sampean idoni aku? Lho jare Kanjeng Nabi iku fal ya besuk. Aku ngimpi elek kongkon ngidu ngiwo. Lah sampean nduk salah nduk kiwaku. Wah, niku wah yo gak ngono juga nerapno hadis niku nggih. Falyanfus mongko niupa sapa wong an yasari saking arah kiwae salasan kelawan ping telu. Ping telu niku supaya betul-betul kita itu tadi di dalam pasrah kepada Allah niku betul-betul total. Tiupan pertama kok ati iki sik durung tenang, tiupkan lagi. Jadi seperti membuang rasa buruk atau pikiran buruk atau firasat buruk dalam hati kita, efek teko ngimpi niku wau. Meniup niki. Nggih. Seolah-olah sedang membuang energi buruk. Jarine paranormal sak niki niku. Paranormal itu senengane gawe energi buruk, aura buruk, ion negatif, wis aneh-aneh mawon niku. Nggih. Dadi niup ke arah kiri itu seperti membuang ngoten wae. Mbuak ati sing ana prasangka elek, firasat elek niku lepaskan lewat tiupan-tiupan ke kiri niku wae. Kiri niku kan simbol kejelekan. Kenapa ke kiri niku? Karena kiri niku simbol kejelekan. Nggih.
Niki supaya kita niki memahami dawuh Kanjeng Nabi niku mboten remeh-remeh. Quran niku mboten enten sing remeh-remeh, hadis niku mboten enten sing remeh-remeh. Walaupun sing dibahas niku koyokane barang sing remeh-remeh. Nggih. Innallaha la yastahyi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fauqaha. Gusti Allah gawe lamuk niku mboten gawe remeh. Nggih. Mboten enggak Gusti Allah apa gawe apa wis ngene ae digawe. Makhluk koyo ngene gawe apa ngene cuwilik ngene gintes mati ngene. Lho Gusti Allah niku mboten gawe remeh-remeh. Panjen pikiran kita niki sing panjen senengane ngeremeh-ngeremeh. Sehingga barang sing kudune ketok agung niku kita anggap remeh. Tapi nek dasare kita niki wa may yu'azzim sya'airallah, kita niki selalu melihat segala sesuatu itu sebagai syiarnya Allah. Ada Allah di balik segala sesuatu yang kita lihat, yang kita dengar, yang kita saksikan. Lalu kita mengagungkan Allah lewat itu, lewat pendengaran, lewat penglihatan itu. Fa innaha min taqwal qulub. Niku muncul teko ati sing pancen selalu takwa nang Allah. Sehingga melihat segala sesuatu itu ndak ada yang mboten usah remeh. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Niku akhire ngoten. Nek remeh niku sik ana. Remeh niku sik ana manfaate, tapi manfaate titik. Nek niki mboten wisan, karena wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Melihat segala sesuatu itu sebagai syiarnya Allah, sehingga dia mengagungkan Allah lewat apapun. Melihat apapun dia bisa mengingat Allah, dia bisa mengagungkan Allah. Mendengar apapun dia bisa mengingat Allah dan mengagungkan Allah. Kelingan apa mawon niku ya Allah ngoten. Melihat apa saja niku ya Allah. Mendengar apa saja niku ya Allah ngoten niku. Niku fa innaha min taqwal qulub. Sehingga wis gak kepikiran eleke wong, eleke tangga, eleke kanca wis mboten kepikiran. Krungu mungkin iya, tapi krungune niki malah ndadekno eling nang Allah. Krungu elek, ndelok elek mungkin iya. Tapi ndelok elek, krungu elek niki malah mengembalikan kita kepada Allah. Koyok ngimpi elek ngenten niki. Malah dibalekno nang Gusti Allah. Nggih. Niku Allah. Falyanfus an yasarihi salasan niku dibuang. Dibuang niku. Ditiupkan 3 kali. Niku membuang niku prasangka buruk dalam hati kita. Pikiran buruk, firasat buruk, kita isi semuanya itu dengan kepasrahan minta perlindungan kepada Allah. Niku ngoten nek dihubungno kali atine wau niku terus kita isi falyasta'id billah wau, kita isi dengan kepasrahan kepada Allah. Niku Kanjeng Nabi cek sayange nang umat sampai ngenten mawon diwulangno nggih, ngenten mawon diwulangno. Nggih karena seperti itu. Ojo sampai setan iki duwe celah ngerusak umat Kanjeng Nabi. Wal yata'awwadzu minasyaiton. Lho niku kan. Jadi urutane niku falyanfus mari ngoten wal yata'awwadzu. Wal yata'awwad niki atine. Nggih lesane muni a'udzu terserah, tapi sing penting atine niku. Wal yata'awwadzu lan jalu'a perlindungan isti'adzah. Maca nek diwaca nggih, nek dibalekno nang Islam niku a'udzubillah. Tapi kita mengucapkan a'udzubillah niku sing paling pokok niku atine betul-betul dipasrahno nang Allah, njaluk perlindungane cuma nang Allah. Prasangka buruk tadi, pikiran buruk, firasat buruk tadi sudah kita buang lewat tiupan 3 kali ke kiri wau. Sehingga kalau sudah meniup 3 kali ke kiri, lalu sudah ta'awud kepada Allah, bersih, kudune ngonten. Kok sik gak bersih, kok sik ana pikiran elek, kok sik ana kekhawatiran elek. Berarti durung ta'awud nang Allah. Nek niupe wis. Berarti niku cuma formalitas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ngonten niku gampang.
Lesan muni a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Niku gampang. Tapi apakah betul hati kita itu total mengharap kepada Allah untuk supaya Allah yang melindungi kita? Apakah betul hati kita seperti itu? Lah niku terkait hati. Nek terkait lesan wis a'udzu. Oh, arek iki wis a'udzu. Terus setan gak wani nggodha. Nggih kok sik. Setan niku mlebune mboten lewat mulut. Nek mulute wis a'udzubillah, tapi kok sik diganggu karo setan. Soalnya atine mboten betul-betul isti'adah, minta perlindungan kepada Allah. Mongko setan niku yuwaswisu fi sudurin nas. Nggih. Dadi lesan niki untuk membantu hati. Kita mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonir. Niki atine kudu cocok karo sing diomongno niku wau. Nggih. Atine niki kudu cocok karo apa sing diomongno. Lah nek wis ngonten setan ndak punya ruang. Gampang setan niku. Nggih. Wong Quran niku ngarani inna kaidasyaitoni kana dhaifa. Tipu muslihate setan itu lemah. Lemah sekali. Setan niku makhluk sing paling lemah. Menungso niku jauh-jauh lebih kuat, lebih mulia dibandingkan setan. Niki kudu paham kita. Nggih. Setan niku makhluk yang paling lemah. Ya napa lho, ya napa lemah wong dia melihat kita. Nggih. Ya raunakum min haitsu la tarawnahum. Mereka melihat kalian dari arah yang kalian ndak melihat mereka. Nek delok niki kan kita niki kalah. Nggih kan? Kita niki kalah karo setan. Nek delok niki lho nggih. Yang kita pikirkan itu dunia, yang kita pikirkan niku anak, istri, masyarakat, cita-cita, harapan, membangun ini, kepingin itu, terwujud ini, terwujud itu. Kepinginane niku kuwatah. Meskipun siji loro tok sing terwujud. Sementara setan niku kepinginnya mek siji. Nggih, la ughwiyannahum ajmain. Nggih. La aqudannahum an siratikal mustaqim. Tak deprokno cek gak budal nang Allah. Tak melencengno teko dalane Allah. Tujuane setan mek siji. Jadi setan urip ila yaumi yub'atsun sampai kiamat Rabbi andirni ila yaumi yub'atsun niku tujuannya mek siji cita-citae ngerusak kita. Kita tujuannya akeh. Malah lali nek duwe mungsuh rupa setan sing ingin menghancurkan kita. Nek ndelok ngenten iki kalah kita. Tapi gak usah kuatir, kita niki duwe Allah. Niku sing garai kita menang niku. Dengan a'udzubillahi minasyaitonirrajim teko ati. Lesan niki cuma gawe bantu. Nggih. Karena niku setan niku yuwaswisu fi sudurin nas. Mboten fi fammin nas, fi lisanin nas. Sebab yang muncul dari lesan itu adalah yang ada dari hati. Nggih. Yang muncul dari lesan itu adalah yang ada dari dalam hati. Lah setan niku ngerusak sing nduk jero ati. Sehingga kok rusak kabeh. Nggih. Ida fasada jami'ul jasad. Nggih. Inna fil jasadi mudghah ida saluhat sairul jasad wa ida fasadat sairul jasad ala wahyal qalb niku sing diserang setan. Sehingga waktu isti'adzah niku nang ati niku. Lah nek wis ngonten wis inna kaidas napa? Inna kaidas syaitoni kana dhaifa. Lemah setan niku wis gampang nggih. Menghadapi setan niku gampang. Nggih. Nek bahasa tiyang aku nek setan gak wedi menungso iku. Setan niku diwacakno a'udzubillah teko ati pokok nggih. Beres. Ndak akan bisa mengganggu memburukkan kita. Tapi nek menungso jenengan wacakno sak Quran. Ayat kursi sak kursine pisan diuncalno menungso niku nggih nekat. Sing medeni menungso. Nggih. Setan niku kana dhaifa. Setan niku lemah. Wal yata'awwad lan becik isti'adzah ta'awuto
sapa wong minasyaitoni saking setan. Fa innaha la tadurru lho niki lho. Niki nek kita betul-betul fal yata'awwad minasyaiton fa innaha la tadurruhu mongko sak temene ngimpi elek niku wau, khulmu niku wau, ru'yah sing sayyi'ah niku wau iku la tadurruhu ora bakal mbahayai apa mimpi ing wong. Wis gak usah kuwatir. Jangan-jangan wis niku gatik jangan-jangan wong wis pasrah nang Allah kok. Nek jangan mboten napa-napa, jangan kunci, jangan asem. Nek jangan-jangan wis gak usah. Karena sudah kita pasrahkan kepada Allah. Wa fi riwayatin falyabsuk. Niki nerangno hadis siji mawon ilmune Kanjeng Nabi kaya ngoten niku. Badalun sebagai ganti. Nggih. Falyanfus. Jadi enten falyanfus, enten falyabsuk an yasarihi salasan. Dalam lafadz yang lain gantine falyanfus niku falyabsuk. Wadzahiru utawi dhahire hadis iku annal murada sak temene murad karepe hadis iku annafasu niup. Kaya nduk surat Al-Falaq niku lho nggih. Wa min syarrin naffasati. Nafasat niku nggih nafasun niki. Niup. Artinya mboten usah ngidu. Ya wis niup niku wal muradu ad-dhahir annal murad an-nafas. Cukup niup mboten usah ngidu kena koncone, bojone. Wa huwa nafkhun lha niki lho. Wa huwa utawi nafas niup niku iku nafkhun niup. Nafkhatul ula, nafkhatus saniyah malaikat Israfil niku kan tiupan pertama. Nafkhah nggih. Latifun kang lembut niupe nggih pelan mawon mboten usah niku sing dikarepno tapi jenengan cek mantep nggih mboten napa-napa nggih. Cek mantep cek supaya atine niku betul-betul dikosongno saking pikiran elek mboten napa-napa. Pokok nduk pinggire gak ana bojone ngoten mawon. Lah apa Mas sampean sebul-sebul aku Mas? Dikira ritual-ritual nopo engko padahal mari ngimpi gak bener, ngimpi sing elek. Lari kok kang ora ana idu iku ma'ahu sartane niup. Warawaina lan ngriwayatake sapa kita fi sahihi Muslim. Warawaina lan ngriwayatake sapa kita fi sahihi Muslimin ing dalam sahih Imam Muslim. An Jabir saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niki Jabir bin Abdillah. Jabir bin Abdillah niku masuk Islame sejak sadurunge Kanjeng Nabi hijrah ke Madinah. Tepatnya 3 bulan. Namanya Bai'atul Aqabah As-Saniyah. Niku Jabir waktu niku sik cilik. Nggih. Jabir waktu niku sik cilik. Niku melok Bai'atul Aqabah. Aqabah niku satu tempat di ujung Mina. Nek sak mangke diabadikan dengan Masjid Aqabah. Jenengan nek mantun lontar jumroh niku sadurunge belok kiri nang Mekah sing ngliwati terowongan Mahbas Jin niku sebelah kanan niku enten masjid cilik. Masjid Aqabah namanya. Lah Kanjeng Nabi Bai'atul Aqabah niku ten mriku. Salah satunya niki Jabir bin Abdillah niki. Nggih. Bersama dengan 75 orang. Yang laki-laki 73, yang perempuan 2. Istrine niki. Sing gawa bojo kalih. Orang-orang Madinah berangkat haji nggih Dzulhijjah ngenten niki. Selesai haji niku bulan Dzulhijjah niku selesai haji niku kan sampai tanggal 12 13 ngoten mawon. Mari ngoten wis gak haji malih wis mari wis. Nggih. Mulai tanggal pinten mawon niku wis selesai hajine niku. Jadi haji niku cuma 4 hari. Nggih. Atau 5 hari. 9, 10, 11, 12, 13. 13 niku berarti nafarsani. Yes, niku tok. Lah niku selesai haji
kali Kanjeng Nabi niku dicegati ten Aqabah mriku. Sebab ngejak wong Mekah wis gak ono harapan. 13 tahun nduk Mekah niku ndak ada perkembangan yang signifikan. Akhirnya Kanjeng Nabi nyegati jamaah haji sing dari luar Mekah. Sebab haji niku ibadah lama. Ket sadurunge Kanjeng Nabi lahir niku pun enten ibadah haji niku ket zamane Nabi Ibrahim. Wa adzin finnasi ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin niku nggih. Min kulli fajjin amik niku lho napa niku ayate. Nah niku ket zamane Nabi Ibrahim. Nggih. Nah niki termasuk salah satunya Jabir bin Abdillah niki. Masuk Islamnya ten mriku. Dheweke kali bapake niku termasuk salah satu pembesar suku Khazraj. Nggih. Namine Abdullah niku bin Amr bin sinten niki Khiram napa Haram niku macane nggih. Bin Khiram napa bin Haram niku. Nah niku pembesar Madinah yang termasuk ditunjuk sebagai naqib. Isna asyara naqiban niku salah satunya bapake Jabir niku. Di samping tokoh-tokoh Madinah yang lain kados Ubadah bin Somit, Sa'ad bin Ubadah niku. Nah niki sing ngriwayatno hadis Jabir bin Abdillah. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, idza ra'a ahadukumur ru'ya, nalikane ningali sira kabeh salah sijine sira kabeh ar-ru'ya ing mimpi. Gitu, orang tidur niku ngimpi. Nggih kadang-kadang gak ngimpi blas. Ngelilir niku dieling-eling aku mambengi ngimpi apa ya mboten ngimpi blas. Nggih saged ngoten niku. Fal yabsuk mongko becik ngiduwa. Nek melok wau niupa. Al murad niku an-nafkhu latifun, nafkhun latifun wae. Niupa mawon kok dimaknani ngidu temenanan mangke. Tapi nek delok dhaire lafat nggih ngidu, berarti nek ngidu jenengan sediani. Omplung gedhe ngonten niku, blek gedhe ngonten niku terus diisi pasir. Nek wong biyen ngonten nggih. Biasane sing sepuh-sepuh niku disediani ngonten. Soale wong sepuh-sepuh mbah-mbah niku diluk-diluk ngidu. Ngeriak. Niku nek mboten ditokno mboten enak. Nah niku disediani blek diisi pasir ditekek nduk pinggire tempat tidur. Sehingga nek ate kepingin ngeriak utawa ngenten iki tangi turu ngimpi eling sing gak apik fal yabsuk. Nah niku boleh. Ngidu temenanan tapi wis disiapno nggone. Nek mboten enten nggone nggih niup mawon. Idune dilek ae. Nggih. An yasarihi saking arah kiwane wong salasan kelawan ping 3 sami niku wae. Wal yasta'id lan becik njaluk perlindungan sapa wong billahi minasyaitoni salasan ya ping 3 niki atine. Niup niku lahiriae, isti'adzah niku atine sing penting. Wal yatahawwal an jambihi alladzi kana alaila niki terus lan niku niki agama niki. Agama niku ditutup lahiriah, isi niku kan nduk tengah. Nggih. Dadi njaba atas tutupe niki kudu ana tutupe nisor ndukur. Tengahe niki fal yasta'id billah. Tutup ndukure niku niup, tutup nisore niki pindah posisi. Nek wong biyen niku bantale diwalik. Kepireng mboten jenengan ya. Nek ngimpi elek bantale walien. Nggih niku salah satu carane pancene. Nggih. Bantale niku diwalik. Niku enten bedane. Bisa jadi ngapunten niki. Bisa jadi ngimpi elek niku polahe bantale niki mambu gak enak, mambu iler. Mambu gak enak niku pikirane dadi gak enak. Akhirnya nyebabno ngimpine dadi ngimpi sing gak enak. Mulane wangi-wangian niku termasuk sunnah. Supaya pikirane niku enak kaya penciumane enak. Penciuman enak sehingga wangi enak. Nah niki menikmati enak niku boleh untuk hati kita supaya enak niku wau. Menikmati apik niku boleh pokok halal supaya hati kita niku apik. Dadi ndelok sing apik cara sak mangke niki dalile wong apik-apik enak-enak nggih.
Sampean lapo ado-ado nang batu rekreasi, mboten untuk membuang waktu, mboten. Memberikan ruang kepada mata kita pandangan-pandangan yang teduh, pandangan-pandangan yang sedap, pandangan-pandangan sing bagus supaya engko mlebu ati dadi ati sing bagus. Ya walaupun gak kudu mriko, nonton napa mawon dilihat dari sisi baiknya juga sama, melihat dari sisi positifnya juga sama. Termasuk mangan enak, krungu lagu-lagu, musik-musik sing enak, penciuman wangi-wangian sing enak niku sedaya ngonten. Semua itu untuk masuk ke dalam hati supaya menjadi hati yang bagus. Krungu enak, wangi enak, meripat enak, rasa enak niku supaya nang ati niku enak. Nggih. Gampang lah. Nggih, ngelebokno apik nduk ati niku gampang sebab meripate nontok sing apik, kupinge krungu sing apik, penciumane mencium sing apik, ilate ngerasakno sing apik, sehingga engko mlebu nduk ati niku apik. Asalkan semua niku dikembalikan kepada Allah. Nek mboten dibalekno nang Gusti Allah gak iso mlebu nduk ati dadi apik. Nggih dadine lali niku. Menjadi ghaflah, menjadi lengah kepada Tuhan niku ngoten nggih. Mulane wali gede koyok Sayyidi Syekh Abil Hasan Asyadzili niku dengan gaya hidup yang orang memandang niku bermegah-megahan. Wali kok sugih, wali kok omahe magrong-magrong, wali kok kendaraane mewah, wali kok pakaiane ndak masalah kabeh niku. Karena semua itu hanya menjadi sarana lahiriah yang baik untuk masuk ke dalam hati supaya menjadi hati yang baik digunakan mengingat Allah zat yang maha baik. Sehingga gak ono eleke blas niku. Pokok halal kabeh. Niku ngoten. Dadi sugih niku gak menghalangi wong dadi wong apik. Abu Bakar niku sugih, tapi apik-apike wong niku Abu Bakar. Melarat niku nggih gak ndadekno wong elek. Umar niku melarat-melarate wong, tapi melarate Umar gak ndadekno Umar elek, malah ndadekno Umar apik-apike wong. Nah niku ngoten. Jadi ndak ada yang menjadi penghalang niku. Yang menjadi penghalang ya hati kita sendiri. Karena tidak bisa mensikapi api elek sing kita lihat, api elek sing kita alami niku. Sikap apa ketika rasa lho, panganan niki kok dadi koyok ngene rasane. Lah niku atine yok napa? Ah niku ngoten. Engko iso dadi apik. Panganan sing gak enak engko dadi apik. Wal yatahawwal an jambihi alladzi kana alaihi, maka dia berpindah dari sisih yang dia di situ, geser. Nek tempat tidure sik luas, geser. Utawa wau niku, nek sempit bantale ae sing diwalik. Nah niku ngoten. Sampun warawat Tirmidzi iki sakjane sami mawon isine nggih. Wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Nggih, menawi enten sing ditangletno monggo. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtaqimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.